Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mengke nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Kuli manuke nyang ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng wae. Biasane ming dilang. Meneng niku engko gen suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dipangan. Ya aja tempe bosok tuli manuk sing apik ki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Iya, Pak. Mangga, Mbak. Nah, mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, anu kriwikan dadi grojokan.